Bos. Pisan kas. Jangan bias peng telu kalah ngono kok. Sangkas Mau agak pemanasan. panas manasan. Lagi kalah ping telu wis biasa ngene iku. Pisan kas ya wis pisan kas iki. Iya, nonton. Aku di strategi anyar iki. Kalah. Wes iku. Wis. Lah rojo kono. Lah karek raja iki penguasa, lah karek penguasane kepen manggon ning ndi sah-sah saja. Jalan malah mungkin. Iki nggo nyepaki raja nek kepengin jalan-jalan moro Taman Kartina apa Karangjahe karek weng nggono karakter Pajero tak pasang ning ngarepe kok. Ora critane krucil manggon Waraja ngene iki ora. Ben iki nek iki njagani iki lho, nek rajane nek keselen iki engko bagian mijeti. Jenenge sekat. Raja iku awore iki lho, awore ster. Tak kandhani. Patih karonan raja iki lagi neng-nengan keakur goro-goro beda pilihan. Ning ndi nggone? Sekat iku aturane yo ngene iki. Beda nggon iku beda aturan, geng. Iki sekat. Lah iya, beda nggon iku beda aturan. Kene ambek Galdawa contone lho beda aturane. Galdawa angger ngemblok iku jajane rong truk kok. Kene koyo Galdawa mentret wonge. Iku lak ngemblok, cakut biyen sekat ku aturane ngene iki. Beda waktu, beda peraturan. Kon metu-metu sing adoh kono lho. Aku iku storing terus yo. Yo, kok ora ngerti peraturan iku lho. Perapatan Bangjo Stasiun Ngetan. Iku nek bengi mobil oleh liwat, jajal ke Rino. Iku buktine peraturan setiap waktu berubah. Iku aturan ning dalan, iki aturan ning sekat. Iki omahe sapa sih? Mam. Lah, sing iki berkuasa aku, karek penguasa. Beda penguasa iku beda aturan. Kowe ngerti menteri sing kelautan sing dhisik tenggelamkan sithik-sithik. Wah, sing saiki mbah. Kan beda iku peraturane. Mbah dhuwur ngene iku pane. Aku mau koyo ngono kalah, aja curang ngono ah. Udah mlaku. Yen ora ono critane jaran mlaku lurus jaran iku yo L ngene. Ora usah kakean nyeng, aku mau ngene kalah. Aku mau ngene kalah aja curang ngono ah. Yo dibatek kowe ngene rupane. Oh, yang duwe dulur yang desa ngene. Mbok pemilah aku kudu milah batek ngono. Lah aku malah monggo iso milih, aku milih dadi dulure Pak Kapit karo Pak Harno. Gadeg ku dadi dulur ngono. Wah, daripada kowe. Apa hubungane? Wah, ngene iki wong nek ora tau srawung ambek tangga. Iku Pak Kapit ambek Pak Harno kan arep makili rakyat Rembang khususnya arep dicalon dadi bupati. Sok mben iki, sok Desember. Wong loro padha apike iku. Sing siji yo pengusaha sukses, sing siji yo tokoh yang berpengalaman, wis tau dadi bupati. Ora ngreken. Sesuk ke milih sapa? Aku ora milih. Lah gene, ora rakyat yang baik iku kudu milih pemimpin. Nek ora ono visi misi kebijakan anyar, aku ora milih. Kebijakan sing piye sing maksud? Nek ono jomblo sing umur 20, sing urung payu rabi dirabekno pemerintah, dia cara ngene iki nikah masal. Engko lak gek tak coblos wolak-walik. Halah, tok kono nek kondisi jomblo kok patah semangat ngene iki piye? Kowe ora ngerti tulisan buk viral wetane perapatan iku? Turu tanda genah iki. Ngene kono wis jelas. Indonesia itu merdeka karena bersatu, bukan berdua. Anane bersatu mergo iku akeh dadi siji. Mereka itu banyak bersatu jadi satu ngusir penjajah. Ora kok dhewean kok jomblo ngono ora. Lah nek pacaran ngusir penjajah ya ora malah sido pacaran, ora sido perang, malah pacaran terus nek berdua. Wah. Ora ono critane jomblo malah perang ora. Lah kok iso? Lah ya jomblo urung rapi malah perang mati sik malah. Wis ning donya jomblo nang kuburan jomblo nang akhirat jomblo. Malah mblarak-mblarak. Wis saya terus lagi nih. Saya suka kok. Wah, wedi mek kalah. Ben. Desa. Ben. Nangis. Ben. Nangis. Desa.